opo? Iya, kono sing gawa sego. Iya. Sego pecel dadi bakso kok. Iya, ora apa-apa yo ngiyup. Sindene menyelamatkan diri. Nek jero kotak piye karo aku? Iya kono. Ora apa-apa wis, ora apa-apa. Ya. Heeh. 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 Guri wis ditutupi wis. Sampun nggih? Heeh. Yes. Ya, wis. Ora apa-apa wis karo mlaku ya. Iya, dasare ya wis iki masuk musim penghujan kok, no. Iya. Ya, ben udan sak cukupe, heeh. Nggo nelesi ben ora sumuk. Iya. Ya, anu sik, nggo ngendoni. Heeh. Kene wae. Ya. Ya, nggo ngendoni suasanane karo ben ngenteni. Heeh. Mas Heru ben bawa sik Mas, bawanana. Pelok barang ya, pelok barang. Heeh. Ya, Ya, Ya. Mangga, ya karo ngelaras ya, no? Ya karo ngelaras alon-alon. Mangga Mas Her. Ya. Ya. Kapan niku dadi kewajiban baku ayo mureh adoh sukar sakit Ya. Glia, glia, anglia tu manjang karya. Apa
pamundhut saka Bapak Lurah utawa Bapak Kepala Desa kang sarta prangkating desa nyuwun lakon Petruk dadi ratu. Wis dipaket kok, Nok. Wis dipaket. Iya. Ternyatane awake dhewe nglakokne lakon Petruk dadi ratu iki nek ora kleru ya lagi pisan ji iki. Oh ngono. Sing wayangan ijen maksude ora duet. Heeh. Biyen tau lakon Petruk dadi ratu ning duet. Oh ngono. Dalang loro. Heeh. Ning iki awake dhewe katimbalan dipercaya Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa kang sarta warga masyarakat alun. Ya kuwi awake dhewe entuk request dipaket lakone Petruk dadi ratu. Oh ngono. Digunakake kanthi bener becik ya. Dadi lakone kudu kecekel ning seneng-senenge ya ora keri. Pancen kaya mengkono no. Iya. Apa meneh masyarakat Nganjuk kuwi? Heeh. Masyarakat Nganjuk kuwi wis apal kok no. Wis apal. Tegese wis apal kuwi. Penonton Nganjuk kuwi ora mung pecinta wayang nanging uga pengamat wayang. Ora mung pecinta wayang ning ya pengamat wayang. Beda no. Oh ngono. Dadi yen penonton Nganjuk sing dadi pengamat wayang kuwi, ya. Kuwi no arep budal saka ngomah arep nonton dalang sapa ki wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Tegese nggawa sangu dhewe-dhewe kuwi piye? Wis duwe cepakan upamane aku nonton dalang A. Ya. Kuwi arep nonton dalang A ya ora arep-arep ben kaya dalang B. Oh ngono. Arep nonton dalang B ora arep-arep dalang B mau iso kaya dalang A. Wo ngono. Dadi penonton Nganjuk iki penonton sing bijaksana. Ngerti keluwihan, ngerti petingan kang sarta ngerti kekurangane dalang setiap dalang kuwi mau. Oh ngono. Sing penting gelem nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Iya mak iya ngestokke dawuh. Ternyatane awake dhewe selaku dalang ibarat wong dodol ya kudu iso ngedoli kabeh ya mak. Pancen bener nok kaya mangkono. Iya. Dadi upama wong nonton wayang kuwi niatane beda-beda. Beda-beda niatane upamane ana sing saka ngomah niate mung kepengin nonton lagu-lagune. Ana sing niate saka ngomah nggur kepengin nonton keramaian, nonton bakul. Ana sing ngematne lakone, ngematke pituture dalang. Iya, iya. Dadi beda-beda. Lah awake dhewe kuwi selaku dalang, pelaku seni dan budaya, iya. Kuwi ibarat wong dodol kudu iso ngedoli kabeh. Godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa sama-samane manungsa ora bisa gawe lega? Oh ngono. Diratani kabeh mulane. Ya, Ya sak tembang meneh mengko terus ngunggahke Cak Slendro kon ngancani awake dhewe ning dhuwur kene. Oh ngono. Ya, Dik Sinta jumeneng, Dik. Ben ora kademen. Tuduk. Sindene kudanan ndak, Dik? Mboten. Ya kok. Nggih, mangke nggih. Lah manut jenengan. Tamane, Dik, Dik. Nggih. Amin. Apa mek ana tukokno mik muga-muga dongane apa aku mau? Pripun wau? Pak Dalang tak dongakno ndang petuk jodoh. Istri Saleka ayu rupane ayu atine. Ayune nek karo jenengan ayu ndi, Bu? Nggih ayu. Ayu nek mikir suwe ram. Nggih sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu, Dik Sinta. Suasananya mendukung nggih. Mendukung untuk hujan-hujanan. Mendukung untuk keruntelan. Ya. Iya, Bu. Makasih. Iya.
Udana nek mbok sawer 10.000 ya lumayan lah. Lumayan lah, Bu. Ya. Ya. Nggo tuku beras esuk. Mboten napa-napa, Dik. Anu sik, jenengan sak bawa sik, Dik. Engko langgame anu kalem-kaleman dadi ati. Aku njaluk dadi ati. Oh, dadi ati. Pelok barang. Bawanana sembarang mengko pokoknya sing pelok barang. Mangga. Gegerane wong akrami dudu bandut rupa Udan iki mbarai Caca ra sungkem karo Imron sik lho, Bre. lah gara emang ya ora padha mampir Sing duwe wilayah kuwi. Lah iya. Imron. Terus among hati pawi Mas Yar, Bastiar lho melok ngene. Ramadi nek macak blangkonan malah. jane sak aliran kuwi jane Ya terus. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Tembang menika nggih kula kintunaken kunjuk dhateng Bapa Lurah kang sarta sedaya panitia. Mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampining sayah tombo kesel nah. Ya, ajeng. yen angel langkung Ya, ditelaske. tan kanoti numbas harata Ya, didawane langgame dadi ati. Yuk gamelan, yuk musiki ngerangin. Ya, heeh. Monggo buka celuk Dik Sinta. Dados. Kelising kaya ngapa menyatane lakon seprene angger gandro wakasane malah bangun tresno rupa mengati
Langgam dadi ati menika nggih kula aturaken kagem sedaya netizen. Oh iya, penonton yang memantau lumantar channel streaming Asta Brata Media. Oh iya, kanca lek-lekan malam Minggu, betul. Yuk diteruske, Dik. Rene wangi dadi ati wong prasaja halus Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata. Langgam dadi ati. Iya. Konjo para warga masyarakat ing Talun, guyub rukun. Selangkah lebih maju daripada tahun-tahun sebelumnya. Amin. Allahumma amin. Ditelaske, yuk. Rene wangi dadi ati wong prasaja halus bebuktine saben matur nuwun. Iya, Dik Sinta. nggih. Wis ngunjukake ya kuwi tembang Langgam Dadi Ati. Yo aku tak golek kanca. Golek kanca karepin guyon bareng ning kene, menyapa warga masyarakat Talun. Oh ngono. Mas Lindro, ya tak aturi minggah ana pepanggungan, Mas.
Alhamdulillah wa syukurillah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Lindro. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Terang Mas. Terang nggih? Nggih, alhamdulillah. Iki mang udan ngono mung pinangka pralambang nek basa daerahe kula wonten Blora menika sing diarani uyuh kinjeng Mas. Oh, uyuh kinjeng. Udane ming sedelok sebabe apa kok diwenehi udan? Heeh. Mergo kamar mandine ora enek banyune. Tak kira perkara apa. Kok ya iso lho sampeyan. Nggih wong kula nguyuh mawon kadung tak uyuhne ora enek banyune, nggih kula tutul-tutulke teng tembok. Layak toh. Alhamdulillah. Jee. Tapi ini hujan, Nggih. walaupun ini sudah agak reda, tidak mengurangi apresiasi dan antusiasnya warga masyarakat Talun. Tepuk tangan untuk pagelaran malam hari ini, teman-teman. Wah, Luar biasa. pancen niku Kabupaten Nganjuk niku sebagai tolok ukur Mas. untuk wilayah untuk bangsa Indonesia. Ya, betul. Bahkan setiap malam bengi mesti enek wayangan. Ben bengi ana wayangan. Apalagi malam hari ini ada beberapa titik wayang kulit sing ditanggap karo Piyai Nganjuk, termasuk Piyai Nganjuk menika nguri-nguri kabudayan Jawa uga melu nguripi wayang kulit. Hebat luar biasa. Nggih. Begiki yo akeh wayangan ning Nganjuk. Termasuk di Talun malam hari ini. Leres. Heeh. Deloken antusiase yo ibu-ibu joget ya nek udan malah joget ya deloken. Ya ngono kuwi. Sampeyan iki aja ngece kali ibu lho. Aja ngece piye? Wong bahagiane wong urip ki nek kaya wong ngeten iki lho. Wo tenan. Nek sampeyan umpama tanggane duwe gawe, kancane duwe gawe sampeyan mesti mikir becek, mikir buuh. Heeh. Beda nek ngeten iki. Lah ngene apa ora mikir becek, apa ora mikir buah? Ora mungkin kok mikir buah buta nggih joget wonten pertelon ngoten. Rumangsa. Ya Bu yo. Teng mriku. Sehat nggih Bu nggih. Pak Edi ya yes. Kowe iki kok yo ngerti apa ora? Alah anggere tak awur ngene pokoke nek gak melok edan gak cocok. Dalem-dalem oh disawer nggih. Wah, matur. Napa Bu? Leres kok Bu ya. Ya ngene iki. Mula kowe aja mleti jek enom nduk so nek tuwa ya ngono kuwi kowe. Rumangsaku kok J Mas Akbar ngaturaken panuwun dumateng Bapak Lurah Mas Lendro. Pak Lurah sinten menika? Pak Sardi nggih. Pak Sardi. Nggih matur nuwun Pak Sardi. Ya. Sampun kersa nimbali kula. Nggih, heeh. Sik to, sampeyan biasane dandane jarike separo ki jarike dawa. Anyar kok Mas niki. Oh, anyar. Beskape ketoke ya anyar. Anyar Mas nderekke jenengan kok. Blangkone ya anyar. Nggih nyilih niki wau nggone Pak Bisa. Ya wedaan. Nggih wedaan to Mas wong ireng kok wong raine kaya ndut kok. Iya, munggah panggung. Nggih. Lah sing ngongkon munggah panggung sapa? Lho. Sampeyan sing ngongkon munggah panggung iki mau sapa? Lah sampean ngoten lho. Lho. Lah ya sing ngejak pentas ning Talun iki sapa? Lho, mboten jenengan to. Lho. Lah aku apa ngubungi sampeyan? Lho sampean wingi rak WA kula. Heeh. Mas Lendro tanggal 10 benjing sampean teng pundi? Kula dik dalu kan teng Blitar nderekke Mas Kangko. Heeh. Sampean WA kula dik bengi Mas Lendro sesuk teng pundi Mas? Perai Mas Akbar. Heeh. Kula aku ngabari. Nggih. Aku pentas ning Talun. Lah nggih. Lho, lha nyapa munggah panggung? Wong aku nggur takon, kowe longgar apa ora? Longgar apa ora? Longgar. Lah yo aku pentas ning Talun. Sing ngongkon kowe munggah sapa? Wong aku nggur ngabari tok. Ayo kowe. Lho. Ayo kowe. Sik lho sampean iki. Lho, lah iku bayarane kula pripun iki? Lah mbok. Lah kowe kadung beskapan, kadung blangkonan, kadung jarian kok. Ayo kowe. Iki mongko arep lucu lho Mas niki Mas Dilongkas lho. Lho, ayo. Dadi dalu niki mboten jenengan ngajak ndagel kali kula mboten. Lah nek aku genah sing nelpon Pak Sardi, Pak Kepala Desa. Pak Lurah. Mas Akbar tanggal 10 longgar. Pentas teng Talun nggih. Penabuh sing ngabari aku. Ayo tanggal 10 tanggapan ning Talun. Sinden-sinden sing ngajak aku tanggal 10 ayo tanggapan ning Talun. Nggih. Lah aku yo ngabari sampean to. Ngabari. 10 longgar apa ora Mas Lendro? Longgar Mas Akbar. Aku tanggapan ning Talun. Lah nggih. Aku ki nggur ngabari sing ngejak sapa. Aduh iki bayarane melok sapa iki? Pak Sardi, Pak Lurah. Nyapa kok Pak Lurah? Sesek upama nyuwun sewu lho Pak nggih Bu, wis kadung wirang dalu niki. Terus piye? Kadung dandan, kadung jarian, kadung wedaan upama iki nyuwun sewu lho Bu, nyuwun tulung. Wong kula mriki nggih mbeto sopir tuku bensin nggih ngetol. Upama sampean urunan 5.000-an ngoten pripun Bu?
Nggih bayar kula niki, Bu. Rumah saku. Sik, toh. Dagelan kok dremis seram. Mboten kok Mas, nyuwun sewu lho Mas. Seniman niku tidak boleh memikirkan finansial ataupun duit. Betul. Saged silaturahmi berkarya. Ngeten iki pun bahagia pun seneng. Saya-saya nyedulurke kalih piantun talun sing grapyak semanak kaya piyai kene. Mergo ngene Mas. Dalam sebuah pertunjukan wayang kulit ini, gelem diakoni apa ora? Ya toh, tujuan pusat utama penonton itu adalah dagri dalang. Dalang. Pusat utama yang memimpin menata itu adalah seorang dalang. Ya toh? Jadi pagelaran malam hari ini kuwi seorang dalang. Dadi sampeyan nek ora bayaran, ngono ya wis ora apa-apa, mergo ikut memeriahkan. Wis ora usah mikir bayaran. Lah nek aku genah bayarane paling gede, mergo sing menata pagelaran dalam semalam suntuki seorang dalang. Sampeyan ku bayarane gede. Paling gede, mergo tanggung jawabe abot. Alah, mboten. Mergo melek sewengi dalang. Lah yoga apa ora melek, yoga apa micek niku sewengi. Ayo sampean iki. Bayarane kok murah sampean gelem pe ijolan karo tukang peking. Ayo. Niku kanca-kanca niki mbok apusi lho niki bar akbar niki. Sik kowe aja ngedu kerukunanku karo kanca-kanca lho. Alah mboten ngedu kula niki apa anane nek kula niku. Lho, aku melek. Lah nggih niki kanca-kanca padha turu. Kuwi ya melok nabo ya ora, Bro. Tak belani kowe bengi iki wong aku ya ora entuk bayarane yo. Kowe ketahe kok kerja sama karo Yoga. Ora iso, pokoke bengi kowe tak belani yo. Lho, tapi aku ora gur melek. Lho, lah ngopo? Aku nyuwara. Lho, heru apa ora nyuwara? Heru apa bisu mang mlo? Iki mang yo bar bawa. Nggih mboten, Mas. Heru iki pira swara? Pira swara? Pira swara ya nyuwara. Sampeyan swara. Ketokne swara ya melek. Apa sampean gelem piye bayarane karo tunggil iki, ijolan karo iki. Sapa iki jenenge? Pio to. Ya Pio, yo ijolan karo iki. Lho, ora ning ngono, Mas. Ana apa? Aku melek jek mbok bantah. Nyuwara aku mbok padakne wiraswara. Ning aku nak pacanku jarikan. Oh, sampean jarikan. Lah apa sindian iki do-udo? Ayo. Jarikan sindian ya jarikan aku ya jarikan. Ngene lho ngene. Arep ngomong apa kowe ayo. Sik aku bengi kok malah goblok to. Wis suwe lho Mas sampean kuwi. Kok wis suwe. Maksudnya ngene. Pripun? Sing menata cerita dalam pagelaran wayang dari awal bedol kayon sampai tancep kayon, ya toh, dari wiwit sampai akhir, kuwi sing paling penting adalah seorang dalang. Ora iso. Kok ora iso lho? Sing penting niku mboten dalang. Kok iso ora dalang? Sing penting niku tukang diesel. Ayo sampean muni piye? Sampean mayang apik ramene sing nonton nek ora ana diesele petengan. Sampean sing ndelok sapa? Oh dalange demit to. Saiki penonton kok ya melu ngewangi slindru to ki. Lah ampun wong kadung ora bayaran kok ya De ya. Wis ora bayar apa-apa De, sing penting iso mirang-mirangno dalang nggih to. Engko urunan 5.000 nek gak ya 3.000 lah De. Sik, tak bantah neh. Bantah pripun? Dalang penting jek mbok bantah luwih penting apa? Tukang diesel. Ora iso, enek sing luwih penting neh. Lah mboten enten no. Enek no. Napa? Terop. Ayo. Kuwi upama bayangno bengi iki enek terop. Prakudanan kabeh iki. Sing penting nggih mboten tukang terop. Lah apa? Tukang son. Lho, kok iso son? Lah sampane ora ana sone ra kaya wong bisu. Enek sing luwih penting neh. Napa? Tukang masak. Luwih penting neh tiwas son. Lah nek enek sono nyemepak, enek Deni tukang operator son. Nek ora enek Mam, arep mangan ning ndi? Sing penting ya ora sing masak. Sing masak. Lah sing luwih penting apa? Sing nanggap. Entek iki pokoke. Ngapa kok ning nanggap? Tak entekne lah saiki sampean enek sing masak, enek sone, enek terope, enek tukang diesel, enek dalange. Nek ora enek sing nanggap sampean ape tanggapan ning perapatan. Enekne sing luwih penting. Napa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis entek. Wis ayo, arep mbok ungkuli piye? Wis kadung bingung nggih ngoten niku. Ayo, arep mbok ungkuli apa? Weh, kadung mumet nggih ngoten niku entek punan. Nek niku pun telas niku lho. Tapi luar biasa lho, Mas. Wah, tenan kok. Kula niku salut kalih warga mriki nggih. Antaranipun pejabat, perangkat kalian rakyat nyawiji ketok guyubipun, ketok rukun, mertandake bahwa desa Talun nika desa-desa sing balbatun, thayyibatun warafun ghafur, gemah ripah lojinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Grapyake piantun panitia wah Mas luar biasa kok. Betul. Piyai kene panitia nika cekatan trengginas cepet segala hal apapun dalam mengatasi kanca-kanca nggih. Nggih,
dalam menyambut kanca-kanca. Leres sampean diaturi maem, diaturi dahar ning gone transit. Transit Urung sampe dipangan wis dilebokno iki Mas. Gene apa-apane iki. Saking cepete. dijole sing anget. Arep dijoli sing anget. Iya. Ngeten iki lho Mas, hebate piyai kene ngene iki. Hebate, mayoritas profesi seorang masyarakat di Talun itu sebagai petani. Leres nggih? Nggih, Petani nggih? petani itu adalah pejuang pangan Mas. Nggih. Ketahanan pangan Indonesia itu adalah terletak di pundak para petani. Betul. Mula didongakne muga-muga para petani tandurane lemu-lemu, anene akeh, regane payu larang. Amin Allahumma. Amin, amin. Dadi ngene lho, mencontoh masyarakat Talun. Dadi awake dhewe iki bukan hanya sebagai seniman, tapi nek ora tanggapan iso-isone dadi petani. Dadi ora jagakne tanggapan tok. Ye, upama aku karo kowe kerja sama dadi petani nyonto masyarakat Talun. Patungan, menanam saham paling enggak lah ya. Urunan awake dhewe. Urunan nggih tuku sawah nggih. Tuku sawah, dadi awake dhewe nek ora tanggapan santai. Jagakne sawah. Nek kula ketoke tuku sawah kok gak kuat, Bos. Lho, urunan karo aku. Nek sampean cah sewengi ngeten iki 10 yuta, lah kula iki ora jelas kok mbok jak tuku sawah. Lho, sik to. Maksudnya ki awake dhewe iki mbak anu kowe baleni kowe Anu ngecarane iku menanam saham apa iku petungan 50-50. 50-50. Oh, urunan. Tuku sawah regane 100 yuta lah. Umpamane katakan 100 yuta. 100 yuta. Awake dhewe urunan Modal 50 yuta. 50 yuta. Dikelompokne kersanipun maju sugih-sugih kaya Piyai Talun kene. Betul. Ditukokne sawah ditanduri, digarap. Aku ya paling ndak ya nek digarap aku milih sing dhuwur, Mas. Milih ndi? Milih sing dhuwur. Milih sing dhuwur. Mergo panenan iku opoe meture sing dhuwur. Oh, milih dhuwur. Nggih. Terus kok adewe wong loro garap. Garap. Bar dalang, bar ndagel mara ning sawah. Gawa pacul. Heeh, tak tanduri. Tanduri napa? Tak tanduri brambang. Ya ora apa-apa brambang. Panen entuk pirang-pirang ton tak dol duwite tak pek. Lho. Sampeyan iki kok lah jare 50-50 to? Nggih, separo-separo to. Wong modalnya 50 yutonan. Lah memang jalukmu bagian ndi? Bagian dhuwur. Lah brambang nek dhuwur apa? Godhong brambang. Lah ya wis kuwi panganan godhong brambang. Aku brambange entuk hasil panen tak dol payu larang. Sampeyan bagian ngisor, bagian wohe kula bagian godhonge. Ora apa-apa kok tak biyokne sinden-sinden iki. Sobrone sinden-sinden. Pun mboten napa-napa. Sakniki piye? Oh brambang sampean pek dhewe ndak masalah. Tak pek dhewe? Bar panen brambang digarap neh. Digarap neh wong loro. Kula milih sing ngisor, wis tanduri brambang milih ngisor. Milih sing ngisor? Nggih, tenan. Sawah digarap wong loro. Oke, digarap bareng-bareng tek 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 tek. Panen. Bawa pacul. Nggih, tak tanduri pari. Pun mboten napa tanduri pari, kula milih sing ngisor. Lho, panen tak dol duwite tak pek dhewe. Lho lah kula bagiane. Lah memang milih ndi? Ngisor pari ngisor entuk apa? Damen. Lah ya, wis kuwi emploken damen kuwi. Engko nggo angkrem ya Bu ya. Kok iso nggo angkrem iki. Wis nek ngono kula milih ngisor, milih dhuwur, Bos. Kok serakah men to wis. Wis kadung nesu kok. Pegel karo sampean wong nyambut gawe wong loro kok ya ora rukun. Ya dhewe ya panggah diatasi no. Kowe milih ndi? Ngisor dhuwur entek iki wis. Udah sawah. Nggih. Ndi nggawa pacul? Pacul tak tanduri jagung. Lho, ora bagian tebone. Pun sawahe didol nggo nanggap wayang meneng wong Talun ngoten mawon. Wis ngono ae. Nggih, mboten kantunan niku lho. Aku dalang ora panggah kalah. Kula gumun lho Mas, nyuwun sewu. Kula niki badhe nyadong duka kalih Mas Akbar. Nggih. Kala mben menapa Mas Akbar rak sampun ngasta dadi guru. Heeh. Kenapa sampean kok dadi guru kok pegel malah milih dadi dalang? Lho, karben bebas no. Ya ora perkara bebas niku nek kula justru mboten seneng kalih guru ngoten niku nek sampean dadi guru mboten cocok. Kok ora cocok piye to? Penak dadi dalang. Maksudnya piye? Nek dadi guru sak wulan paling ndak iku bayarane mentok niku 10 yuta. Nek PNS 10 yuta sebulan. Sak wulan. Wis banter-bantere wakehke 10 yuta. 10 yuta sebulan. Penak tetep penak dadi dalang. Dalang? Dalang ngeten iki ngene iki 15 yuta. Iki sewengi mongko dhek iki wis 3 dina. Berarti kayamu pendapatanmu 3 dina iki 45 yuta. Sik to. Kowe nyapa kok ngitungi bandane wong liya e?
Ora ngitung iki jelas nek genahne lho. Ora iso genane. Lho butuhe yo akeh kok. Oh nggih ya, sing penting niku nyuwun sewu, kula nggih matur nuwun kalih Pak Panitia, Pak Lurah. Sing penting niki guyub rukun kalih tanggane, kalih bojone. Kalih bojone. Mergo garwa niku sigarane nyawa utawa sigarane jiwa. Ditresnani apa anane wong tresno iki kaya kula ngeten iki kalau bojone tresno. Rukun Mas karo bojomu. Rukun. Karo bojomu rukun ya. Saestu to. Sebagai percontohan RT kula niku kula sing dingge contoh niku keluarga kula. Gak tau tukar padu, gak tau ngomong bojoku. Wong bojoku bisu. Bisu kok arep tukaran piye? Nggih. Sebagai contoh. Amin. Wis sing kae wis tak ijolne sing iki ora. Bajiret iki. Niki mboten niki pun kula rukun. Ketoke belone bareng jelomprone ketok. Kowe iki mau tak beloni lho mandaman iki kok. Malah dijelomprone. Sinden Astabrata favoritmu siapa Mas Lendro? Walah, Favoritmu piye? Favoritmu sapa? sapa? Parsinem. Omonganmu sing genah lho. Lah kowe wis kothot bukan milih aku. Mboten nek nyuwun sewu nggih Bu nggih Amit. Iki ngono apa ni empu-empune presiden. Empu. Ya nggih. Wis senenganmu sapa? Ya. Momok digelarne kriteriamu sing ndi? Heeh, mungkin ana pirang-pirang sindene kriteriamu nek milih calon pasangane sing kaya apa? Golek bojo niku mboten sahayu-ayu, Mas. Yo kabeh wong lanang nek normali milih wong wedok sing ayu to. Niku sampean sing tidak logis, sampean di bojo ayu-ayu sampean openi. Heeh. Umur 20 tahun ijek ayu, 30 tahun ijek ayu, 40 tahun ijek ayu bareng sumben umur 50 mesti raine kotot. Golek bojo niku elek-elek lah sing penting awet. 20 tahun ya elek, 30 tahun elek, 50 tahun ya tetep elek. Tapi kowe upama karo bojomu ambak elek tetep mbok sayang ya. Tak sayang, Mas. Upamane. Piye? Upamane ngene iki nak mbok tinggal tanggapan sampeyan ora mulih suwi. Ora mulih 3 dina wisan, Mas. Upama ngene iki bojomu dicolong wong, diculik wong lho piye? Upama Diculik wong, diculik wong, terus wonge sing nyulik ku mau njaluk tebusan. jaluk tebusan. Diculik wong njaluk tebusan mongko tanggap aku ra tek rame. Tebusane piro, Mas? Upamane 300. 300 yuta. Heeh. Lho, ya ora kuat ta bos tak umbarne ya. Wong bayaran iki ora jelas ya sampean pripun. Lah upama bojomu diculik Lho, 300 juta? lah kok terus pripun? Berusaha nggih mboten saged. Gak iso. Lah jarene sayang. Lah nek sampean upama, Heeh. sampean di bojo, Heeh. sampean tinggal Tak dalan. tinggal tanggapan. Tinggal tanggapan delalah bojomu kuwi diculik wong, njaluk tebusan 200 juta, pripun sampean? Ora masalah aku. Tak losne pisan. Lho, bojomu dijak ning hotel, Tak losne. bojomu lho dikeloni lho, Bos. Tak losne. Lho, lah nyapa mbok losne? Lah aku duwe bojo. Oh iya iya. Iya iya. Wong kaya maune arep di bojo gathuk sinden ya ora sida. Ora lho. sida. Oh iya. Iya iya. Iya iya. Wes rasa ambas. Lah sinten iki sing kadhawuh nek kula nyuwun sewu lho Mas. Ah. Kriteria seorang laki-laki kan boleh memilih. Betul. Laki-laki boleh memilih, wanita mempunyai kepastian sendiri. Heeh. Wedok menang nolak, lanang menang milih. Milang milih nek kula nggih tetep milih sing pesek niki. Oh, sing pesek. Pergo pesek niku ambekane sithik awet urip.